Ingkang pertama man laqiyani bil maut. Sopone wong kang ketemu marang ingsun bil maut kelawan pati. Terus tiang niku saged pinanggi kali Gusti Allah nalikane sampun sedo. Napa cekap sampun sedo mawon dereng tiang niki saged mlebet ten kene swarga baru saged pinanggi kali Gusti Allah. Ya, tentu sedo mawon dereng cekap. Tiang-tiang di neraka nggih mboten kepethuk kali Gusti Allah. Nah, tiang tasik gesang nggih mboten bakal mboten mungkin kepak pinanggi kali Gusti Allah. Innakum lan tarau rabbakum hatta tadkhulul jannah. Sira kabeh ora bakal pinanggih karo Gusti Allah kejaba yen sira kabeh iku wis mlebu swarga. Allahumma ja'alna minhum. Mugi-mugi kita sedaya termasuk ahlul jannah. Amin ya rabbal alamin.